napa Slendro? Elok nggih. Pamintaku ngono ya kena. Nah. Ya ning tawang ana lintang ngono ya kena. Apa nduk? Legit. Ayo tak dhisikke. Slendro mawon, Pak. Wah, Slendro ya. Napa? Slendro napa? Langgame napa? Podang kuning. Wah, podang kuning nggih. Nek ngono karo ngadeg nek podang kuning. Nah, ya. Jan. Banggane dadi wong tuane ya terus nek duwe anak-anak sing duwe talenta, sing duwe kebisan. Heeh. Aku ki dadi wong tuwa. Wah, leku bungah ora karo-karuan. Anakku karo anake Buduwi kuwi sing barep kuwi wis mayang tuwa wis ndalang ra ketang awan. Oh ngono ya. Adike wedok si Tata kae wis lomba macapat menang, lomba nari yo menang. Burung sing adeka. Oh ngono. Lah iya. Atas iki ceblok ora ada saka wite kok, Truk. Lah iya, heeh ya. Ya. Dibawani mboten, Nduk, Cayu. Langsung langgam mawon. Oh, langsung. Oh nggih. Coba. Nah. Ya. Nah. Ngene iki sesuk sampean mlebu sekolah ora, Git? Besok libur, Pak. Loh, sesuk lak Kemis. Nggih, gurune gerak jalan, Pak. Gurune. Sik, gerak jalan ini dalam rangka apa? Hari Guru, Pak. Oh, sesuk hari guru to? Nggih, Pak. Oh, alah ngger malah aku radong. Wong aku hari bapak ya ora ngerti ya. Bojoku ya ora selamat hari bapakno ya ora. Lah ya iya. Ya. Oh sesuk bener ora mlebu tenan. Nggih, Pak, libur, Pak. Siap. Sekolah sing pinter ya, Cahyu. Nggih, Pak. Nah, sekolah sing pinter gapailah cita-citamu. Setinggi langit. Angkaten derajati wong tuamu karo kekondanganmu lan kepinteranmu padha karo Mbak Yumu Niken Salindri iki tenan. Nggih, Pak. Wong tuane yo melu keangkat mergo popularitas sing diraih karo Niken Salindri. Heeh. Sapa sing ora ngerti Mama Wiwin saiki? Ayo. Karo Bapak Soleh. Lah iya, urung Pak Supono Degleng, Pak Kandung Niken. Wah, ya heeh. Pancen bapak yo dalang. Wah, bapak Niken yo dalang. Dalang tur trah Klaten. Wah, Klaten Jawa Tengah. Heeh. Oh, iya. Dadi Niken Salindri iki yo trah Klaten. Heeh. Mula Klaten iki akeh sing do kondang. Oh, iya. Dalang Mbah Narto Sabdo kaya saka Klaten, saka Wedi nek ora kleru. Almarhum Ki Anom Surata ya saka Njuwiring Klaten. Oh, ngono ah. Almarhum Ki Warsena Sleng kuwi ya Klaten. Oh, iya. Duwi Boim. Lah iya. Yo, kaya ngomong, Nduk. Buka celuk ya, Nduk. Nah, ya. Podang kuning ki biasane Mas Tarno Tania Jaya sing nyuwun. Yuk. Uyuran anggolek cinta sayang mubeng-mubeng miterang gonku golek ora krasa esuk awan nganti bengi iman yen nganti liya kang
Dangdut apa badut manut? Sampai kabute deke. Sik, kowe aja lungguh sik. Men disusul karo genduk Niken Salindri. Sesuai karo janjiku mau pengin ora mung nembang ning kudu nganggo jogetan jaipongan. Ngene ya, Trek. Ya, mergo iki nduk sapa legit iki talentane ora mung nembang tok, Niken ya ngono. Apa-apa iso. Apa iso? Nah, ayo. Coba Ken. Oh, langgen. Lapine. Iya. Banyak. Tepuk tangan dulu buat Legit. Siap-siap ya, kita iki joget tarung karo Mbak Niken ya. Nggih. Ki jaipongan. Anu, tadi kena Angelia Sundak ya. Nggih, Wi, coba sini. Nah, kena Angelia. Saka Bu Lis Maksum. Nah, sebagai support. Yo, lagunya apa, Ken? Bajidor Kahot apa bajing loncat? Bajing loncat. Bajidor Kahot. Bajing loncat. Oh ya, bajing loncat. Ya. Sing slendro apa sing belok? Neng slendro, Pak. Slendro, oke. Ya. Bagian anu apa jenenge ngerep siap-siap Mas Wisnu, Mas Bobo. Irantine ditokne, ya toh. Ganti Pak sing ngerep saiki. Sapa? Pak Dodo karo Mas Ardi. Ya aja. Dodo kok kon ngarep ya ora iso. Ya. Pak Dodo isone gawe lagu. Ya, coba kayak apa? Tanpa bawa. Nyok. Ya. Balungane iki Mas Edi ya wis iso ngabiantara sowan Mas Edi Kitun. Terima kasih Mas Edi. Selamat atas kelahiran anaknya yang kedua. Cewek apa cowok? Cewek. Ah, jos. Luar biasa. Selamat. Barepe cowok iki cewek. Ah, wis komplit. 2 anak cukup, keluarga berencana. Ya. KB, heeh. Kerajaan budaya, heeh, ya. Yo, kaya apa? Balungan kenthel sing seru. Oh, ora ah. Iki balungan jotos-jotos. Kyai Sekar Madu gamelane sing Kyai Gadung Melati ana ing SMKI Surakarta nggih ujian Mas Jendra. Oh ngono, ya. Makaca, yuk dados.
Mbak Retno, ejing. Bajing loncat, bajing loncat ke astana halang. Abdi lepat narosan tian Sindan kabeh siaga. Bajing loncat, bajing loncat, bajing loncat, ke astana. Bajing loncat, ke astana. Hati lepas, narosan tertiada. Bajing loncat, loncat, bajing loncat, bajing loncat, bajing loncat, ke astana. Bajing loncat, ke astana. Hati lepas, narosan tertiada. Kuda seka, cari rambut luas bisa. Kegawatos, kamu kesel apa sampai? Api-api, dan ke sini. Bajing loncat, bajing loncat, bajing loncat, bajing loncat, bajing loncat, balik. Ora mung wong wedok iso ngendang, iki wiraswara iso dadi zuru. Ya. Ya. Ejing. Ya. Bajing loncat ke astana. Aduh, abdi lepas narosan tadi yang janda.
Watas aduh luar biasa. Ben leren sik nduk niken karo nduk legit. Ya, engko wayahe campur sari tampil meneh. Oh iya, gen diselingi diselani karo Mbak Retno Cungpe kelawan Mbak Mayang Anjarsari iki mergo ana mandat sing kudu tak aturke utawa tak paringke kanggo nduk Mayang kelawan Mbak Retno Cungpe. Oh ngono. Ya. Icik-icik grup. Wah ya, ya. Ya. Ayo jumeneng Mbak Retno kelawan Mbak Mayang Anjarsari. Oh, ngono ah. Sepati, sepat. Ya. Ya. Kayak apa musiknya? Yuk berpacu dalam musiknya Indonesia. Mas Tato CS. Yuk. Cungpe, Rene. Atasi. Ora dikei duit kok ndak cerewet hae. Atasi. Gelem ora? Alah gayamu lho. Mau mbok rasani ning mburi. Rasane piye, Yang? Mbak Ikae nikah terus karo Ardi ngono. Heeh. Kok kene kapan ono? Mbak Ika. Ku lho. Ya, ya. Aku grogi, Mai. Nyapu to napani dhuwit 200 e grogi. Biasanya Pak Kangkong ya aku 20 lho, Mai. 50 kok 80. Ya, itu. Niki Wis sing sah, maringi, Sah. Sah. Iki dikelompokno kas apa anu? Sak karmu. Ya ben wong loro kuwi lho. Gue nyeblak Ah, kabeh. saka Mbak utawa Bulis Maksum sing ana Den Haag. Aku lek mung nganggo anu dadi peralon. Iya, Menyampaikan aja. terima kasih atas rasa belas kasihan kepada kita. Belas kasihan koyo yatim piatu. Iku lho Pak, mau adewe dibukakno donatur yo ning TikTok yo. Di-upload lho. Alhamdulillah. Donatur piye? Ya open donasi buat geng Icrit gitu, Pak. Oh, wah jenenge geng Icrit to kowe. Sing jenenge yo netizen, Oh, kita nggak iya, iya. tahu. Tahu. Saiki penggemar Dwijo Laras semakin meluat lho iki. Alhamdulillah. Ya Pak. gara-gara awakmu ya gara-gara Itu, niken. ya berkat dedikasi kita yang sungguh-sungguh terhadap kerawitan dan pewayangan Indonesia. Oh iya. Ngomong apa to, Mak? Iya, kita kan bekerja dengan sungguh-sungguh dengan penuh semangat toh. Iya toh. Iya. Jadi kalau kita bekerja dengan sungguh-sungguh, dengan semangat, dengan penuh keikhlasan, nanti akan ada imbal baliknya. Semesta akan menjawab, Pak. Alah gayamu. Nek ngadeg kene iki Pak semangat, nek kono yo merem matane. Aku njaluk anu, lagu tus ragenan. Wah, apa iki? Kudu metu cerite. Icrit grup kok. Urung kudu metu iki to. Wes sik parah. Neng aku njaluk digarap rong irama, sepisanan Sragenan Nyel, sing kedua Cara Samboyo. Iya. Jaran, Pak. Ayo. Ya coba. Jarane pundi, Pak? Jaluk kaya Oksa ngono kae lho, Pak. Jarane Jaluk. Wong enek jarak iki enek kok tak siapke tenang nang Sing piye. total saiki nek engko mo. Wah, ya krek iki. Ya kok sik sih, boleh sih. Jarane sih. Saiki ndang. Jaran. Golekno sih cepet cak cek cak cek cacet Ya. cacet. Iya.
Iki lho ditampani to. Iki jaran apa gajah? Ya gajah jare wis seneng telalene. Ya seneng tapi kan Iya, Mas. Biasane ora singa wae singa anu Singa. Banteng. Heeh. Oh, celeng. Celeng, iya. Celeng banteng enek. Iya. Nyoleng celeng. Kok yo. Ya jaran milih dhewe. Ya, disiapke kono. Aku naik kuda ya? Aku naik kuda. Kuda. Heeh. Kudane kuwi kok semaput lho. Au. Kuda kok au-au nyap. Ya, coba. Ndelang, ya. Ya coba. Belok wae. Aduh. Ya. Yo, maka Mas Guru. Iya. Demi ungger. Ungke. Iclik crit. Amit Pak, kula sing ngakon Pak Kangkong. Crit. Mari Den. Iclik. Alah, micek wonge. Iclik crit. Mripate milih aku, Mas. Iclik. Ayo. Kuwi jalan Indonesia iki. Ayo, fase iki foto ikut. Lagu gelon spesial buat Pak Bowo Audio. Crik. Dengan dia kepengen ketemu Nadyan ada tak parani menuruti hati. Ayo malam saiki ketemu kowe lunga tinggal Mas Guru penak banget. gak betah we. Mas Guru penak. Aja cerit sik lho. Pengen nguyo. Masukin. Pak Dodo mau penak ora? Penak. Mas Gabyong mau lho. Iya. Mak serang lho. Weh cerita ora? Siti. Apa ya? Weh, Apa? weh Pak Dodo aku Mas Guru ya. Alah. Ngono. Lah yo, ya kok peken. Ayo masukin Mas Joko. Mas Guru. Piye toh? Ati ra iso ngapusi, Nduk. Ayo Byongban. Nggih, Raden. Ayo dilanjut Byongban.
kaya ngene lalakon piye
Nah. Cara jalanan ya, Truk. Heeh, kuwi populer ning daerah Kediri, Nganjuk, Blitar, Tulungagung, Gong. Heeh, ya. Loh, mulai iki oke sing modho WhatsApp jian. Ngono. Heeh. Nanang tunanetra ya menyimak nggih. Wonten nuwun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggih. Mane kepareng nyuwun lagon ngatresna sejati ing Nyekar Arni. Oh nggih. Heeh, ya. Iki uga saking Pak Ngadinu Pondok Ungu Jakarta. Ndoreng ngebiar Mas Kangko, matur sembah nuwun ugi. Assalamualaikum, waalaikumsalam saking Paiman Jayapura Indonesia Timur. Ingkang asli saking Sukoharjo Makmur. Oh nggih, matur sembah nuwun. Kathah sanget ingkang tasih memonitor wonten ing YouTube kang sata wonten ing TikTok mbah nuwun. Heeh, uga Mas Bagong Bojonegoro uga tasih monitor. Datan Kantun Asmara Santo Madiun. Monitor Ki Dalang nggih. Sampai jumpa besok tanggal 22.